Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya. Selamat pagi semuanya. Selamat merapat di pasar merah, guys. Isu-isu ana wong golek sambal welut. Tapi welote don otor enek. Oh, alah kesakno aku ngene iki. Anake ula iki. Anake welote pake. Anake ula. Kek kone, Mbak. Tereno. Kok langkah tambahin ini? Sana aja. Anu nyelolok ngono. Lho, lontonge wis siap hadir, Ge. Mau turi ya, Mbak? Iki bakule ya radoyan. Dodolan radoyan. Reseke golek isik ayi. Aja lali yo nek ning pasar merah tukone lontong. Ning ndi? Tok sing kamar kene. Iya nek lawae Mbak kok kene apa didewekno mawon. Ngene ya. Apa Mbak? Bakwan, tempe, rawon. Saya golek-golek iso aneh ora ketok e. Iya. Ampun Mbak pupuke nggih pira Mbak? Wis kadung kok kene kok. 10 berarti 17 sayang. Silakan. Lagi aku maju mundur. Support di sana Mama. Kayak reseke mana? Oh lagi lab. Ala ora syuting langsung deh. Ini lebokno kene. Oh, Mbak, anu pesenan, Mbak. Dadi kok nek numpak bus karek iya ngono. Langgananku sopir tronton. Kerupuk pecel iki. Oke, Pak E. Langganane ya supir iki padha wae. Sopir Mas penggaweane mampir. Supir bos. Napa bos? Mampir maneh. Oke. Nek Oke. Dadi rong dosa Mbak gak direke Mbak Doku lagi teko. Pak Joli Pak sampean ora direke. duwe ora ono. Wes, tukeri. Hei, Oke. Joli. Ya apa Jol wong kono diangkrek tenan e. Kon ngono kok e. Sik Pak, kerupuk sambal telo to. Tulung Jolo ora enek. Nggih. Jangan loro iki. Jangan loro tak wis ora apa-apa. Wah, lagi mang manuke Pak Kalekar sayang. Sik Pak tani Pak. Nggih. Sesuk wis misah, Ge. Lah piye wong dikroyok manusia hidup. Sik, sampe Pak. Sampe. Iki oleh roti motor. Matur nuwun. Sampe. Iki manuke nek kene. Ya, Pak Amin malah dieker-eker jangkrut nggih. Aduh, nek iki mang, Mbak. Oh, kene ya. Mbak Kole lalinan iki. Lali anak lalu bojo. Oke, Man, terima kasih. Kelot ki lho Pak ada-ada golek kelot telote ra teko kelote bojoku tok nang omahke. Ya tak duwe cek kono nek bojomu. Nek sambel. 5.000 Mbak. Anu karo randone kira 5.000 karo kiloro wis. Ya wis 7.000. Lah Ala kalau Pak ada-ada golek kelut. Kandari kelotku digondrol bojoku. Oh, alah. Mak ene gonto lho, menjen lho kelote iki. punya satu-satunya Bagian Herna. Ketemu kamu. Walah iya. Oke, matur suwun. Kowe piye? Berapa yang beli? Sawenan loro. 25.000 kali 2. Kamu yang telu, Pak? Telu. Oke, boleh. Weh, rezeki hari ini alhamdulillah. Amin. Aku ngisi apa tapi kok ya karo pecele lho, Cik. Mosok pecele ora bubuk tok. Ketoke apa didomo piye iki? Apa dibagi-bagi plastik rasa digowo. Mulai genok ya ngono. Maknya iki kok mulih iki. Siji loro kurangi nya. Piye ya? Siji, telu ya? Telu maknya. 20.000 telu. Nggih, oke menenge aku tak hitung-hitung.
langsung. Dicelin ya. Gampang. Kita apa namanya? Makan kerupuknya maknya. Mantap kalau- sekali, guys. Iki samene ini rolas. Tak isi 15 ya sakmene. Isine sak 15 ini. Glowingnya kan. Oh, alah yo. Pun sampai kenaleni tak isi 15. Oke, iso-iso entuk rezeki aku berarti nipu ditubruk manuk. Alah lah. Andre sama. Sama kae. Pas. Lagi alam mas sama sebenarnya apride mbak Gorengannya panas-panas. sampai langsung nali loh dia mudah melengkap. Oke guys, hari ini dapat gunungan malah rezeki nopo Lo sambil dia mana? aku diurut urusan carry sambil yang penting ngadai Betul. nangkap kamu sampai sing aku Dua lah. Dua lah. Makasih maknya. Dipasang HP-nya sangar maknya. Dua lah, yoi. Ini sambil sayang. Ini nanti. oke mantap kali mbak ya Dua maknya. tuh sewangi saya belum tercepu ya weh damle weh ngatasi ya Kira pernah. Halo. Halo. iki lagi 15-an Alasan ibu. ada telu Nah, Kena orang bener pasar seneng ya. yo dek wingi kula ngirim PKU iki mau Oh. ngirim Jakarta mbak Ya Allah. oh dia bayar sendiri nek Jakarta aku gak sanggup larang soalnya oh berarti nek dalam Jawa Tengah Pati Rembang dan Jakarta kurang Dia dipasang ini karo maknya. ya nanti mau yang pink, ada mau yang pink. Ya, mau yang pink. Mau yang pink, Mak? Minta yang pink itu, Mak. Hitung loh, tapi iki mau loh, Mak. itu berarti apa cah ora Amet Ini saya. lagi 4 berarti 15 sing babat lagi sudah Si Jine rambut. Ada yang resek ini. ada sampai dulu no ngono kok Oh, rantai, Mak. Loh, mek nggawa papat tok Ya, Mami. Ya kresek ya. lah mendet kelas sambelnya yang Enak sambel. Ini kita sambel berapa? Dari sambal. Hah? Jadi 15. Udah plastikin di renek ya. Jarene iku plastiknya. Nek sakmono piranan ki? Iki pirana 5.000 Nanti piro ya? tadi lah 60.000 sama 10 jadi 70 ngono kok nek kok gosong ya kayak raine bakule ngono nggih Enak sih gosong, Mak. Banyak glowing kok. Loh, fotonya kayak sinden no. anu sing macake meh cucuk niku jenengan sing nali kula sing ngadai sambel mas cucuk salad Sambal. Pecele. Iya, papat. Iya. kula ngadai sambel ini nggih Sama jajannya sambel itu loh. nggih namang sing ampun sing akeh-akeh sambel Mau teman gue plastik kresek mas. oh ala Awakmu nek belanja murah nih pulang. Duduk mikir ya yang, aduhku. Enak ya maknya. Mikir ya. ketoke kok yahene wis rene apa-apa oke terima kasih saudaraku Wortelku ya lagi mateng, Mbak. Oh, nek kurang ya sok tak yakin nek iki yo. Iki sing sambel bertiga ya sing akeh-akeh. Kene kreseke, terus yang dua ada sendiri sambelnya. Oke, anjuk rene. Nah, oke. Yang ketiga mang 4. Nggih, iki kok tak imboni. Ini diboy
Makasih ya maknya. Pecele. Wes, tak ngedoli pecele ya, Mbak. Pecele berapa, Mama? Pecele ada kembang turi lengkap. Pecele pintenan? 5.000 sak lawoe, sayang. Sambil bisa ya maknya. Acut gitu. Langsung lo lagi mateng ae kok. Untuk mana kau yang? Siap panas lagi mateng kabeh, Mbak aku. Makan jajal gorengan yo monggo. Ya, si sambil sini kan belum kok. Wes sing suka emang Pon 3. Kang pokoke cilik-cilik dua kan. Nggih, Bu, nggih. Daleme ndi, Mbak iki? belum samaan makan. Nah, gede kok pirang? Papat. Kurang siji ya mak. Balon sawan. Papat kok kan swidak wae lho. Nggih. Nek kula balon ledukan batai. Boleh metuan nih. Kene Mbak jajal. Nggih. Anu, kok buntung ya. Nggih. Tambah dhewean ya, Pak. Sambelnya kurang satu sing besar. Sing cilik wes mak. Udah, tambah satu. Yang jelas dalamnya putih mak. Kula yo mau enten gapura ya, Cik ya. Masuk. Pokoknya nggo maknya ora enek jenenge maknya Suji. Ora Aman. ada yang lain namanya satu tok. Mana Suji? Maknya Suji. Angger bakul lontong ora enek liyane kula. Kan ada. Jane kinang yo sambel Belum udah pripun maknya? udan. Udan aku hidup ning gone wong. Iki sambel pedes ora? Ora le, telo yo ora payu. Kok balane dokter nek menawa di promosino. Pecele 4 saja, sayang. Oke. Oke ya maknya. Nggih. Ora enak matur makane, gorengan. Sayang gorengannya rompia tahu isi apa Mbak? Anu apa no? Tempe. Go lawas pecele. Apa? Aku tambah tahu di sini tuh. Engko nek ora raine wong iki ya ditukoni ya, guys ya. Soale wange nggawa grupuke make iki lho. Kono pokoke anu njaluk caire ae, maksude mau kangelan, goreng panas. Wonge njaluk langsung mateng ae ya, guys. Wis muga-muga laris maneh. Gue ndek tuku es lucu seca. Wis muga-muga lancar ta budal. Kene dhisik rene kentong. Merah. Merah pol manuke kono. Wes, oke, hati-hati. Aku marahi ora wani numpak motor. Mbak, kerupuk sambel, Mbak, leren, Mbak. Wes ayo. Wes, ya jalan. Hati-hati ya, ndang lancar. Wes, oke. Mbak Yati dek rong mangan. Oke, guys, karek setengah leren sih. Gimana? Biasa ya mangkale nek pasar merah iki. Halo guys, maknya. Ngene le. Rokok ndi? Ning kono. Iki ada Mbak Tini. Ya, Mbak Tini mau beli kerupuk. Kerupuk. Nggih. Rene. Aku
kondare lho. Wong tuwa njaluk ngono. Maknya. Kok kowe ora omahku le. Yo. Kowe nomor kowe duwe. Lah saiki mek dhewe aku ra iso cukup. Madhek kok. Aku arep lek sambele padha golek ora nek mateng ra dicokon tak ngoplaki wong. Mbok mang wong limo balik. Terus apa guys go jagung kuning barang. Aku nggone aru. Wati. Lah berarti ora podo. Tak jam 3 wis nyori. Oh, anak bongkong. Mbak goleki maknya ketik kurang tanek mungkin. Urung ora tahu maune jagung putih dadi pedus kuning. Oh, ala sijane kresek cangak iki. Napa, Mas? Tak kira lantas pira ngono aku pas 2 bulan. Ya. Sewunan. Apa wae? 7.000. Sik Mas, diteni Mas. Bandine apa iki? 5 kali 4, 55 pe papat. 5 kali 4 20. Heeh, dadine sempat yo tinggal 2. Hanya. Yo boleh ngabari. Den. Kira iki? Telu sampai papat, 7. Papat ke papat 8, sempat dibales. Yes. Kerupuk pinten? Kerupuk niki terus sambil. Kremes ngono. Maksudnya kerupuk ngene sampai. Oke, bolo, wayahe udan. Iki aku wis tekan Tambak Rama. Jane ngono lontronge ya karek 5 diborong bengkel iki. Bengkel Mbak Rama kae mangan wareg kae kok. Nah, wis tak jamani lontong. Oke, terima kasih. Wis dulur-dulur kabeh aku matur nuwun ya, mang wis ditukoni akeh-akeh mang. Mbake dokter Balun 100.000. Matur nuwun. Make Alia ndek mang 50. Muga-muga sing padha tuku jajanku engko tak dongakno sehat kabeh. Lancar rezeki, dikai Gusti Allah sehat kabeh ya Kak ya. Wis tak cukup semene guys, iki udan regake. Aku tak tutoko jek saiki. Tak cukup sekian. Bila ada tutur kataku sing ora jelas aku mohon maaf. Wis ngono ae udan iki Kak ya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya ya Kak ya. Oke, bola matur nuwun. Ngapurane